Gabriel itu nyaman kerasan di Indonesia itu apanya? Wah, ada banyak. Sambal. Wah. Aduh kok Belgia golek sambel. Sambal. Jajan pasar ya. Wah. Apa ya? Sekarang ada semua di Indonesia. Dulu kita kangen sama Niatipun menika nyambung paseduluran, nyambung talining silaturahim lan ugi ngaturaken sembah bekti marang Mbah Marijo. Kula mang pangestoni Mbah Marijo mugi-mugi anggen kula dados seniman menika saged awet, saged gangsar, saged lancar lan pikantuk berkah saking Gusti. Anggen kula omah-omah kalih bojo kula Sukesi Rahayu, ugi pinaringan rahayu tenan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tur kula mboten kedanan karo wong wedok liya ngoten. Ya. Dongamu ngono kuwi. Ngono kuwi. Iya. Umume wong lanang lak mesti ngono kuwi lho, Mbak. Wong lanang-lanang ning buran kene to. Ndongane angger bar salat ngono ya tahajud tengah wengi. Mesti nyuwun muga-muga kula mboten kenek godha wong wedok liya. Nggih napa mboten, Pak? Oh, ngono nggih janjane kuwi ngapusi karo batine kuwi. Ha iya, ngono kuwi. Ya. Yang didongakake Mbah Marijo tetep pinaringan sehat terus, kuat momong karo anak putu. Tenan kok. Kuwi tegese piyai sepuh sing kena dadi tepa tuladha, tepa palupi kena nggih contohi kaya ngono kuwi, Nduk. Panjenengane kepengin banget ya kuwi ngurip-urip nglestarekake marang budaya, khususé budaya wayang. Carane Mbah Marijo nyontoni karo anak putu ya ngene iki, nanggap wayang men putune si kembar kekalih menika ngerti wayangi kaya ngono kuwi, bake wayangi ya ngemu filsafah hidup, akeh piwulange, akeh wejangane, akeh pesan-pesan moral yang disampaikan lumantar beda ring budaya wayang. Oh, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Didongakake sing dihitanake sakloron Mas Hirda Alfansah karo Mas Herza Elfansah. Muga-muga dadi bocah sing soleh, bocah sing bangun miturut ing reh perintah Rama Ibu, piguna tumrape agama budaya negara satemah bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake asmaning keluarga. Pancen sing disuwun kaya ngono kuwi kok, Nduk. Mbah Marijo Mas Endratsah ngrawuhake piyai semene iki akehe sanak kadang pawong mitra kabeh padha mlumpuk. Sing wigati ya paring pangestu marang si kembar yang lagi diislamake. Ya, khitan ya, Mak. Khitan. Khitan kuwi secara arti bahasa tegese memotong, Nduk. Memotong. Lah, secara terminologi artinya memotong kulit yang menutupi kelamin laki-laki yang disebut kulup. Kulup. Mula yen ana wong sepuh nimbali ning wayang kae marang anak lanange ngger kulup, kuwi tegese kuwi anak lanang. Oh, ngono. Dalam bahasa Arab khitan juga digunakan sebagai nama alat kelamin laki-laki dan perempuan. Maka ada hadis yang diriwayatkan atau yang menyatakan bahwa apabila terjadi pertemuan dua khitan yaitu laki-laki dan perempuan, maka diwajibkan untuk mandi besar. Oh ngono. Nah, mula tumrape agama Islam khitan mono kanggo srana sesuci diri lan bukti ketundukan umat terhadap ajaran Muhammad. Rasulullah lumantar hadis kang diriwayatake dening Bukhari Muslim kepareng ngendika sesuci utawa fitrah kuwi utawa fitrah kuwi ana 5 ing antarane siji khitan, angka 2 mencukur bulu kemaluan, angka 3 mencabut bulu ketiak, angka 4 memendekkan kumis, angka 5 memotong kuku. Kuwi klebu sesuci ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Nah, guna pedahe utawa manfaate wong khitan kuwi iso disawang saka segi agama, kesehatan dan juga dari segi keindahan. Manfaat khitan dari segi agama iki kepiye? Manfaat wong supit utawa sunat dari segi agama kanggone bocah sing wis balek yen nindakake ibadah salat bisa sah merga wis ora ana najis utawa reget ingkang mapan ana ing badan sakujur. Oh ngono. Yen manfaat tumraping kesehatan kaya kang wis dikendikake dening para ahli kedokteran kanggo srana ngilangi kulit kang reget, virus, najis dan bau yang tidak sedap. Mula
ahli medis mbuktekake lamun to penyebabkan karena kaum laki-laki yang tidak khitan. Ini juga menjadi alasan orang non-muslim di Eropa dan Amerika melakukan khitan. Mbiyen iki lak tau ana to ning Amerika iki para putri-putri iki padha demo nyuwun mbuh agamane apa piyai kakung supaya sunat. Pamriye men sehat, men ora ana regete. Iya, yen dari segi keindahan utawa dari segi seni manfaate khitan mestine kowe lak iso mbedakne to Nduk. So yen kowe rabi mesti iso mbedakne. Nyibarate gedang sing dionceki karo ora dionceki, rasane meksa enak sing dionceki Nduk. Ngono. Gedang kuwi yen ora dioncek kok pangan, neng gulu seret. Nek lek kok onceki dhisik banjur kok pangan. Iki dadi gizi yang luar biasa. Masa? Ning ngene iki aja kok takokke sinden. Kowe gedang dionceki karo ora milih sing ndi? Lah sinden milih kabeh mesti. Ha iya, dionceki ya edos, ora dionceki ya edos. Ha iya. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, sisan gawe aku iki dawa-dawa tak nyuwun prisa pisan. Apa? Sunat utawa khitan ki hukume wajib apa sunah? Jare diarani sunat, sunat iki lak sunah, tegese ora wajib. Sing bener ki sing endi, Mak? Nah, ngene Nduk. Pancen iki ana perbedaan pendapat antarane para ahli agama. Ana ingkang nyebutake khitan mono sunah. Mula khitan disebut juga sunat utawa sunah merga dasare khitan lan uga mencukur bulu kemaluan, bulu ketiak, kumis dan memotong kuku kuwi adalah amalan sunah sing tak aturake ngarep mau. Ya. Nah, yen manut hadis kang diriwayatake dening Abu Hurairah, ya. Nabi Ibrahim nindakake khitan nalika panjenengane wis umur 80 tahun. Nabi Ibrahim, umur pira? 80 tahun. Apa ora ulet kosek ta kosek? Tur anggone khitan nganggo kapak utawa ngangge wadung. Ing atase Nabi Ibrahim khitan yuswa 80 tahun kuwi dadi bukti lamun to perintah bab khitan monobaku kuwi penting, Nduk. Iya, Nah, ana meneh dasar kang nguwatake lamun to khitan kuwi hukume wajib ya kuwi. Yen para umat ora khitan tegese isih ana najis ingkang mapan ana pucuking alat vital. Mongko yen isih ana najis salate dadi ora sah. Mongko salat 5 wektu kuwi hukume wajib. Ngono. Kejaba saka kuwi khitan mono wis dadi tradisine umat Islam wiwit jaman Rasulullah nganti saiki ora ana sing ninggalake. Mula ora ana alasan kanggo nyatakake lamun to khitan kuwi ora wajib. Dadi hukume dadi wajib. Wajib, Nduk. Oh, ngono. Nah, sakwise dikhitanake kenapa kok kaya mbahmu? Mbah Marijo ki ngrawuhake tangga teparo supaya wungon, supaya melekan jurung pangestu kanthi nganakake wayang kulit iki sing wigati ya tirakat bebarengan. Silaturahim bebarengan nyuwun marang purbane Hyang Agung muga-muga sing dikhitanake si kembar iki dadi bocah sing becik lahir batine. Heeh. Lah, nun sewu, sok-sok ki nun sewu, ana sing salah kaprah. Wiyen saka panemuku lho, Nduk, nun sewu. Janjane ngudang dadi bocah men apik kuwi aja mung pas khitan iki wae. Ning bayi cenger kae kudu diajari tumindak sing apik. Adate yen bayi cenger kae mesti diadani dikomati kupinge kiwa karo tengen kuwi wis becik. Ning kocapo angger wis teko omahe jabang bayi kuwi mau wanci bengi nggih cegah lek terus kabeh padha jagong bayi men ora ngantuk akhire nganakake mainan. Iki lho sing rapik ning kene iki. Masa? Mangka anggere wis main mbuh kuwi 30-an atau sembrek apa domino apa 41. Ngono iki mesti sok-sok ngangge dhuwit. Lan sakjroning ngangge dhuwit iki mesti nyapke wujude piring. Ana dhuwit sisa-sisa sing dikek piring kaya ngono kuwi, sing rampunge mainan diwenehake karo sing ndhe omah, sing diarani dhuwit cuk. Lha kuwi lho. Dhuwit diwadahi piring, dhuwite wong mainan disisihne kanggo sing duwe omah, sing diarani dhuwit cuk. Lho wong kene apal iki lho piye kowe.
Ha iya, Kok iso diarani dhuwit cuk iki piye? Lah kuwi apa omongane wong main kok, Nduk? Cuk kuwalik. Cuk kepathu ngono kuwi. Mula diarani dhuwit cuk. Yen nganti bocah iki diopeni ditukokke susu nganggo dhuwit cuk, mesti dadi bocah sing nakal, bocah sing mrosal, bocah sing ora ngerti karo agama. Aja kesusu nyalahke karo bocahe. Ning kowe titenono eling-elingen mergo bocah mbiyen diopeni ngangge dhuwit. Ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Lah, adat-adat sing kaya ngono kuwi aku mau ngajak-ajak lho nuwun sewu yen kersa. Bab ngono kuwi kudu disingkiri, didoi, men iso berkahi kanggone anak sing dihitanake. Ya, ngono ya, Mak. Wis matur nuwun. Intine nyuwun marang purbane Hyang Agung meminta marang sih nugraning pangeran. Muga-muga sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu. Muga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan sehat walafiat, murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah, pinaringan katentreman lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Kanggo prasna uga ngaturake panuwun ya Nduk karo Pak Bayan Celep Kidul Ndagen. Ya. Panjenengane mbiyen ya nderekake Pak Marijo Rawana Gubuku. Wis sore panjenengane ya wis gandeng keluarga mula ya wis jenak pinarak melu ngenteng-entengi sesanggan ana ing kene. Iya ya, Mak. Kaya ngono kuwi lan nyuwun pangapunten Pak Bayan Celep Kidul bilih binjang tanggal 12 Oktober kula mboten saged sowan bersih desa. Iya. Mas Kangko genti. Awake dhewe neng Mediun ya ora apa-apa gentenan. Adate yen Celep Kidul karo lor ngono yen ora aku ya Pak Kangko. Ngono kuwi. Matur nuwun Pak Bayan. Lan kejaba saka kuwi mumpung nggone iki kepenak, Nduk. Nadyan ora jembar, nek gamelan mlumpuk ngene iki dirungokne malah kempel janjane. Iya, Pak. Ngono kuwi. Ning ya kuwi, golek nek sing ngantuk gampang nular mung kuwi. Ayo. Mergo jarake cedhek-cedhek. Ya apa? Ngono kuwi. Anggere sijine angop liyane wah, ngono kuwi. Ha iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok ya ngene iki lak nggone lek pamane jembar kaya mau bengi pancen disawangke megah ning sok-soke golek kempele swara ki angel. Oh ngono ya. Ngono kuwi. Kaya mambengi nggone jembar kanca-kanca iki do pisah-pisah ado-ado ngono kuwi. Lan ngantuk ngono lak ya pekewo mergo ketok dhewe. Ha iya. Lek saiki arep ngantuk monggo ngantuka. Ora bakal wong kulino melek kok. Kulino melek. Ya matur nuwun lan ugi iki dirawuhi karo pepundhenmu, Nduk. Mosok. Aku nampa WA ka Bu Kesi. Lamun to pepundhenmu Bapak Wakidi Dwija Martono sarimbit kalian garwanipun Ibu Dr. Kitsi Emerson kepareng nusul karo awake dhewe. Ya apa? Janjane Bu Kitsi nalika awan mau gawe story ning WA nyuwun info wayang cedak-cedakane aku meh balesi ning aku isin, Nduk. Ha iya. Mergo aku mung kaya ngene lho, Bu, alah. Ha nggih kepareng berkahi kepareng nunggoni karo awake dhewe matur nuwun. Wis matur nuwun merga mbuh kelingan utawa ora yen Pak Wakidi mbiyen saurunge kondang saurunge dadi piyayi kaya ngono kuwi mbiyen iki penggenderku kuwi. Ha iya. Aku mancal ning Tawangmangu pengendere Pak Wakidi. Ha glenggeng samenge aku suluk Jawa. Ayo Jawa Dipa. Jawa Dipa. Iya. Matur nuwun engko tak aturi paring dawuh ning luwih dhisik Bu Kesi, Bu yo. Sampe nembang dhisik Bu, iki digawe santai wae sing alus-alusan wae dhisik. Iya, ora perlu geradakan mergo gending yen gruadakan kabeh sosok ning rasa mare kemrungsung. Tur bareng aku memantau mengamati iki isih akeh lho para-para sing tresna karo tembang-tembang klasik. Iya, ngono kuwi. Sugeng dalu Bu Kesi pinarak wae sik. Sugeng dalu Pak Dalang. Jan nggih. Pripun awakipun penak? Alhamdulillah niki sampun penak. Sampun keringetan niki. Syukur, syukur. Aku kuwatir wah engko lek Bu Kesi istirahat sinden iki karo papat iki engko.
Lah nek nganti metu gending-gending lobong dan lain sebagainya berarti ya Mbak Tri Astuti sing kudu ngrampungi. Ha iya. Bojone Bu Kesi kok ya mangkat. Mula yen wancine leren inggih leren Bu Kesi wis. Lek praisa wengi nggih jamu apa tinggi pijet. Lah ora. Ha iya. Kono ki. Biar matur apa Bu Kesi? Ayo matur sik. Yo. Matur nggih nderek pangayu bagya dumateng keluarga ageng Mbah Marijo, Bapak Indrat Syah lan Ibu Endang. Mugi-mugi anggenipun ngawontenaken tasyakuran ngitanaken ingkang putra Adik Hirda lan Harza. Mugi-mugi tansah pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang putra mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh saged ngaromaken asmanipun keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa. Amin. Pak Dalang, Nggih. niki kula tak nembang mawon. Nggih, nembang Sing napa? klasik-klasik ning kula nyuwun dipun berkahi kalih Ibu Kitsi. Ngaten. Nggih. Nggih. Ha, nggih siap. Napa arep nembang napa? Nembangi Tak aturke. sinom parijata kemawon ning mungkin damel mandeg-mandeg. Oh, ndamel pos. Nggih, Pos. siap. Nggih. Kaya ndingi bengi awake dhewe gen suwi lak ya mandeg-mandeg sik ngono to Bu Kesi. Ayo. Ngrokok sik, ayo. Ayo. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng nggih tamba kangen Bu Kitsi. Nah, jenengan mangasta kendang mriku. Ya asli piyai Amerika Serikat. Ning parandene gandrung karo budaya Jawa karawitan karo wayang ngantiri palungguhan iki katrem pinarak ana ing klodran. Ya apa? Ana ing Sanggar Ekalaya. Wah iya, nggih. Matur nuwun. Niki nggih wonten bintang tamu lho Pak Dalang. Oh, sinten? Penyanyi rocker mentok-mentok Oh, Mas Gabriel. wah nggih. Wah, dan Mas Gabriel, oke. Sugeng dalu Mas. Nggih. Siap, makasih enek pelawake. Iki Mas Jo Kluthuk iki, ayo. Ayo, siap mangke kula aturaken ya. Yo, sinem dhisik Bu Kesi men Bukit Sing ngasta kendang. Mengko bar iki Mas mentok-mentok genti. Ayo. Pamerke karo piyai mburan lho. Ayo, Ya, Bu. Para lenggah sedaya kemawon para pamirsa nyuwun tepuk tangan untuk pengendang kita Ibu Dr. Kitsi Emerson. Lak tenan. Matur nuwun suwi ya Mak panjenengane ora nusul karo awake dhewe. Mula men nggih tamba kangen aku tak nyuwun wektu sedhela wae lawan Bu Dr. Kitsi karo Mas Gabriel nadyan panggunge radi rupak apa radi sempit radi rupek nyuwun ngapunten. Nah, kersa Mas Gabriel ngriki kalih Bu Kitsi men ke sorot kamera. Dadi YouTube ki Kuntadu channel iki Mbak yo hebat ngono. Ayo. Iso ana piyai saka manca barang. Yo dikurmati sik dayowe teko Mas. Monggo, yo dados. Enggal papako gelar nokloso tambal jadah gawe isin laake
Kitsi, Emerson. Wah, nggih. Nggih. Sugeng dalu Bu Cangi. Nggih. Jenengan kanggo presa kemawon lek kula ndalam mau nggene niki ndelik teng desa lho. Nggih, WA kula ingkang wau ingkang nyuwun informasi wayang. Storine jenengan wau. Nggih, story kula wau ingkang setia maringi jawaban namung tiyang setunggal. Sinten? Mas Henry. Wah, Mas Hendri. Mas Hendri aja ngono malah kok bocorne iki piye ora. Aku sirku mayang diam-diam ngene iki ora malah bukit sing ale rawuh rene iki lho malah. Pak Cahyo wonten Tasik Madu, nggih. Nuwun Sherlock ngeten. Nuwun? Sherlock lokasi menika. Oh, Sherlock. Oh, nggih. Matur nuwun Mas Henry. Ngapunten lho kula makili dumateng Mbah Marijo. Nggenipun nggih namung rupek ngeten iki. Mboten napa-napa kula malah setuju niku wau malah swantenipun gamelan saged menyatu nggih. Kempel ngoten nggih. Nggih, sae menika. Nggih, ning mangke yoga-yoga ngantuk lek ngeten iki. Mboten. Nggih. Mboten. Nggih. Lajeng kula nuwun nggih, Mbak Marijo. Mbah Marijo. Mbak Marijo panjenengan tepang saking pundi? Mbah Marijo menika lenggahipun lak wonten ing Celep Kidul mriku tangga kula. Oh, Nggih, tangga tangga. nggih. Nggih. Niki kagungan kersa menghitankan utawa sunatan supitan putunipun. Oke, kalih. Kalih, Oh, kembar. Kembar. Oh, kembar. Oke. Kembar napa Kang Adi? Kembar, Kembar nggih. nggih. Oh, Nggih. kembar. Lek cara Jawa Timur Nah. ngoten pamane sing disupitne loro niku wayangane nggih rong bengi lek cara ngen kula mrika. Lah nggih, janipun. Cara Amerika menika lahir pun prayogi. Pripun? Lahir pun prayogi pun alhamdulillah pun. Anu menawi wonten Amerika supetanipun pas di bar lahir. Jadi Nah. lahir pun prayogi. Niki malah sisan gawe kula nyun prisa, dinala Nggih. piyai Amerika. Nggih. Napa leres? Walaupun non muslim di Amerika juga ada piyai kakung yang supit. Sedaya, nggih sakmenika sedaya. Walaupun bukan Islam. Nggih sedaya. Alasannya apa niku? Kula malah kirang mangertos ning kula kinten niku wau anu kebersihan niku wau. Bersihan nggih. Nggih, kadosipun soalé menika sampun menyatu dengan proses lahir. Menawi lahir, menawi kakung nggih langsung ngeten itu. Oh, ngaten. Langsung. Dados jenengan nganti memilih Pak Wakidi dados garwa panjenengan mergo golek sing wis supit mendhi. Lah mboten ngertos mboten ngertos Mboten malam ngertos. pernikahan nembe ngertos. Oh, nggih. Selamat malam Mas Gabriel, Mas Gabriel. Miki Sugeng dalu. Ya, Ya, Bu Cangi. Sugeng dalu. Jenengan ya wis supit jenengan. Terima kasih. Iya. Ini luar biasa ini acaranya. Ya. Iya, selamat ya buat keluarga ini yang bisa diundang sama gamelan sama wayang. Nggih. Itu luar biasa ya. Hebat. Di Mesti Eropa mahal. tidak begitu ya. Kalau ada acara tidak ada live music ya di sini itu Iya. luar biasa ada. Oke. Ya terus kemarin ya tepuk tangan semuanya ya. Hebat Oh, sangat. acara ini luar biasa. Yeah. Kemarin kita di Keraton Keraton. Mangkunegoro Nggih. karena ada acara yang sangat spesial Nggih. kreasi dari Mbak Penny Chandrarini. Oh, nggih. Iya. Nggih. Niku adike Itu di bojo Keraton. kula. Nggih. Terus ya hari kemarin. Terus malam ini ada pentas wayang kulit di desa sama adiknya, kakaknya Mbak Penny ya, Bu Sukesi. Terus dari keraton ke desa, tapi senang sama. Mas Gabriel, Iya. bukan Bu Sukesi. Bu, Sukesi. oh ya. Oh, iya. Dengan sinden Ibu Sukesi. Ya tapi itu Sukesi tapi sukses juga terus itu suksi. Amin. Nggih, Ya, nggih. selamat ya. Nggih. Luar biasa. Nggih. Gimana? Asli dari negara mana? Biar orang sini tahu. Oh ya, saya asli Belgia, Eropa, ya. Ada banyak yang Belgia tahu. iki karo ndangkrong pundine jenengan. Banyak tahu sampah bola di Belgia, terus Sepak bola. sepak bola, terus ada coklat juga.
Ya, itu daerah itu enak. Iya, Terus iya. sekarang ada dingin, tapi enak juga. Yang membuat Mas Gabriel itu nyaman, kerasan di Indonesia itu apanya? Wah, ada banyak. Sambal. Wah. Aduh kok Belgia golek sambel. Sambal. Jajan pasar, ya. Oh. Apa ya? Sekarang ada semua di Indonesia. Dulu kita kangen sama roti atau apa es krim Itali. Hari ini saya coba es krim Itali sangat enak di Solo. Terus apa lagi ya? Semuanya makanan semua enak. Musiknya luar biasa. Nggih. Ya. Wayang, gamelan, musik apa saja ya, rock and roll, ya, campur sari, dangdut. Waduh, ning kula gumun, jenengan ada-ada king Belgia tekan Indonesia kok gur goleki sambel iki lho. Sambel karo apa, Mak Karo jajan pasar. Ki cetha lamun ta wong manca sing golek ngirit iki ning kene, Nduk. Iya. Wong jajan pasar karo sambel. Coba Mas Gabriel, saya minta jenengan kan ahli musik, ya toh, musik barat. Ya. Coba ini teman-teman Madangkara ini dikomando supaya melantunkan tembang apa secara improvisasi, secara spontan, kira-kira bagaimana? Ayo, monggo. Ning nyuwun sewu nggih Bu Canggih. Nggih, Bu. Niki dalu menika sing ngastu kethuk sinten nggih? Sing kendhok. Mboten, Eh? kethuk. Oh, kethuk toh. Kethuk. Nyambi niku Mas Mas Nova. pun bangga. Niki kalunge Mas Gabriel kethuk. Oh, kethuk. Mbok kapan-kapan bandule ganti jaipong ngono. Ayo nggih. Wah, apik kuwi. Wah, ila tenan nggih. Sinden-sinden sok gawe ngono ya. Kabeh nggih kethuk kabeh. Ayo. Apik. Kethuke malih telu jare kanyoke. Lambene lah. Mas Gabriel boleh berdiri memberi komando kepada teman-teman boleh. Nggih. Apa-apa, nggih. Oke. Kolaborasi ini musisi dari Belgia melawan Sawan. Awas jelungup engko. Itu minor. Ada mayor, ada slendro. Slendro. Ya. Ayo, melu ta. Nah, ini konser No. Belgia dan Ini bukan, Jawa. ini oriental ini belly dance. Enggak. Ya, begitu. Itu jazz. Oleh. Ya pokoknya sejenis cokean lah iki. Ya. Pino minggu sing tak tunggu. Ya, bagus. Ini lagunya Ibunya Ikan namanya, Ibunya Ikan. Ya, mari. Terus La maman des poissons, elle a l'œil tout rond, on ne la voit jamais froncer les sourcils. Bagi omong apa to, Brian? Elle m'aime bien, elle est bien gentille, et moi je l'aime bien avec du citron. La maman des poissons, elle est bien gentille. Maksudnya apa maksudnya? ibunya ikan, dia baik-baik, dia tidak marah, tidak pernah marah-marah. Nggih. Ikan-ikan tidak nangis, tidak, ya. Terus ibunya suka anak-anak. Ya. Terus saya juga suka itu ikan-ikan, tapi pakai jeruk nipis. Kuwi panganan kuwi malian. Ibunya ikan kalau bahasa Belgianya apa namanya? Ibu la maman, mama. Oh. La maman. Oh, des Lamamo. pois- Itu ibunya ikan Lamamo duwe anak jenenge ikan Sulomo itu toh. Oh iya. Fish. Sekarang anu Mas yang populer, jenengan kan sering nembang itu toh, mentok-mentok itu toh. Oh ya, itu, Aransemennya tapi itu digarap. bukan ikan itu.
Ya mentok itu bukan ikan. Itu bebek ya. Bebek, mentok ya mentok kok bebek piye toh? Bebek digoreng. Iya. Ya, boleh coba. Tapi ada sesuatu yang spesial buat gamelan ya. Ya. Moyo ojo kapak jus. Ya, moyo ojo ngetok. Moyo ojo. Alah hal kuwi mbok yo aja ngetok apa? Oke. Mbok yo aja ngetok. Ayo. Etok. Ayo. Etok. Mbok dadi pas cakepan mbok yo aja ngetok. Ojo ngetok. Ya, terus ya. Enak-enak ngorok ya. Iya. Enak-enak ngorok. Ya, seperti rock and roll. Enak-enak kapak jus. Gitu. Ingat ya, itu penting. Ya. Ini versi Belgia. Ya. Made in Belgium. Iki janjane anake sapa to iki kok. Jadi ada dua ya, yang satu mbok yo aja ngetok, diberi tekanan sini, jenglengan. Nggih. Heeh. Nggih. Sama Enak-enak ngorok. oh iya. Iya. Terus, Ini penting sih. iya, wah. Iki angel ngungkuli laler meng iki, ayo. Itu tradisi baru. Oh iya, siap. Karena tradisi selalu baru ya. Iya. Iya. Dibarui. Iya. Terus saya sebelum nyanyi saya minta tanya ya, Ya. Pak Dalang. Siap. Katanya Pak Dalang Pak dosen ya. Iya, Tapi punya murid-murid dari luar negeri. ada. Betul. Ada Tapi- cewek di semester 1 itu 4. Oh ya. Iya, Oh, 4. tapi mereka bisa ngerti karena saya tidak ngerti ya itu. Enggak, Apa, dia bahasa itu enggak Jawa? bisa bahasa Jawa, Bahasa Jawa. enggak bisa bahasa Indonesia, saya juga enggak bisa bahasa Inggris. Oh ya. Akhirnya ya diam aja. Bisa apa sih? Bisa ya. Tadi akhir nabuhe bener kula mung yes, oke. Tetapi saya sangat senang datang ke Solo dari Jakarta, tinggal di Jakarta. Saya Ya. juga ngajar anak-anak di Jakarta. Tapi kalau saya di sini, saya sangat senang karena bisa mengerti semua. Karena ada yang penerjemah yang luar biasa itu Ibu Dr. Kitsi Emerson. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Bu Kitsi ya. Jadi pesan-pesan moral yang ada di wayang diterjemahkan oleh Bu Kitsi Ya. sehingga bisa dipahami oleh Mas Gabriel gitu ya Bu. Menika Bu Canggih senadyan tebih ning kula nulis wonten laptop. Nggih. Mas Danang ngertos pirsa. Kula Nggih. nulis wonten laptop, terus Nggih. kula screenshot. Nggih. Kula kirim WA Mas Gabriel. Mas Gabriel Nggih. maca, Membaca. oh kerisnya Prabu Salyo Ical ngaten. Oh, nggih nggih Ya, nggih. oke. Komunikasi saking tebih. Oh, nggih. Mau anu ya juga diterangkan oleh Bu Kitsi bahwa keris Mondoroko yang bernama Kiai Udan Mas hilang, ternyata hilangnya ditemukan di Silir gitu, diterangkan mboten. Betul. Betul toh? Terus Ketemune ning Klitian. awas Pak Dalang karena Bu Kitsi bisa terjemah semuanya. Juga kalau bercanda, Ya. bercanda sedikit nakal-nakal gitu ya. Dia juga ya. Sampun. Ya. Terus saya pikir, Sampun, oh sampun. ada ya Mawon. di Indonesia ada juga ya bercanda gitu ya. Oh, banyak ini. Bercanda banyak itu Yogo sama sini bercanda akhirnya sungguhan itu banyak juga. Karena wayang itu kita senang karena wayang Ya. itu bahasa manusia itu. Cerewetnya, cerewet. Gimana? Cerewet. Cerewet. Oh iya. Panjen yo mentok kok ya. Oke, Mentok-mentoknya gimana? mentok-mentok. Oh, Ya. dicoba no. Oh ya, dicoba. Terus saya cuma mau bilang nanti akhir bulan Oktober ada seminar di Gria Seni Ekoloyo. Ya, tanggal? Pak Dalang Cahyo datang sama murid-murid. Ya. Kita senang Ya. mengerti wayang, senang wayang dan menjoget. Ya. Ayo. Kita tak omongi, bae wong luar negeri nek sing duwe lara omong ya. Omong. Monggo Pak Slamet, monggo Pak. Nggih, Terus Pak. Ayo. Monggo. Ya siap, nanti kami akan datang sowan di Sanggaran. Tanggal undanganipun mangke wonten niki Siap. DCI. Tanggal pinten to, Bu? Tanggal selangkung Oktober. Oktober. Prei ya Bu Kesi ya. Oktober. Siap, insyaallah Iya, prei. iya, datang. Nggih. Biar senang. Ya senang. Nggih. Asik. Nggih.
Monggo mentok-mentok.